Piye Kang? Suatu kehormatan ing ngatasi aku karo kowe dirawuhi Pak Marwoto. Lah iya kehormatan meneh. Iya Kang. Genep ping 4. Ya karang arep gara-gara ya arep omong apa karang. Lah iya. Lho ya gara-gara ki bahas wayang kuwi wong iki live streaming. Reng, Piye, Truk? suatu kehormatan dirawuhi karo Mbah Marwoto. Bener. Nah, itu timbangane ora ngomong to. Ah, bener kuwi, Gang, bener, Gang. Ora, kuwi teruske mau, tembange mau lho. Ana sing ngersake apa, Mas? Nyedam Mau sari. jare tok teruske ning gara-gara mau nyedam Ayo. sari. Heeh, Nyedam Sari, heeh. Iki sing kepareng nyekar Mbak Orisa Widyasari. Nyekar apa nembang? Nembang. Oh, carane wong Kok terus aku sing mati Baru ki kowe pokoke. sing mati ki sapa kok ora disekar? nembang, nyanyi. Sekar ki kembang kok. Kowe wae petruke ra apa-apa. Truk. Tancepe kono, guys. Truk. Rene wae. Paling arep nguyuh kuwi Petruk. Apa Mas Rio? Nembang apa? Nyedam Nyedam sari. sari mau. Ayo Mbak Risa. Jumeneng nyedaki Pak Marwoto kono. Muga-muga Aku seneng nek aku dicedhaki njur tensi niku dhuwur. seneng banget aku. Njur nek aku sepruk Ampun ngendika ngono kuwi. Sepruk. Sehat. sepruk kok. Sepruk. Wah. Wah, iki om. Sehat ngono lho, panjang umur. Amin. Ah. Kupinge ya tekle. Wah. Ya Mbak Orisa. Orisa. Ayune Orisa, Truk. Heeh. Nek ndek bojo kaya ngene iki lho, Truk. Kaya ngono kuwi. Marake mumet ning das. Ayo. Kok iso marake mumet. Ya, engko tak critani bar gara-gara. Ayo nek mumet. Apa ta? Ora apa-apa. Mumet ki ya ndas ora ana mumet kok dengkul ki. Kandhani kok ngeyel. Lho. Sing ngayal iki kowe kok malah teneni. Kowe iki ra ngeyel to, Gong, lak kandhani. Aku ki ngopo sih aku ki? Oh, kandhanane ngeyel. Oh. Apik to garingku? Heeh. Gareng kok. Apa? Apike? Nggih, Mbah, sehat nggih, Mbah. Amin. Sehat. Napa ki, Mbah? Ya. Kata-katane padha kata-katane. Ngopo? Lah nggih dongane ngeten niku kok. Ah, iya. Nggih. Nek kowe marak takon nek iki ndongake kok beda tembung takon karo ndongake nek kowe sehat to? Lha nek iki sehat nggih, Mbah. Ngerti ra tegese? Mer padha-padha tembung. Kuwi nek intonasine, lagune tembung kuwi beda. Tegese ya beda. Ah nggih. harus. Tembung aduh. Heeh. Wong lanang weruh wong wedok. Waduh. Aduh to. Ayune, Aduh. lagune, ya aduh. Ya aduh pertama. Aduh pertama. Aduh kedua. Keslomot rokok. Waduh. Kaget ya. Kaget. Sing ketiga? Ana sing aduh. Aduh. Wis sik. Ngopo kuwi ngopo niku, Mbah? Kuwi aduh apa? Napa, Mbah? Kuwi wong ngadepi sekaratul maut. Oh, ngono kuwi. Wis arep mati. Masuk ngeten niku, Mbah? Wis ora cetha. Mergo wong sing arep mati kuwi apa saraf-sarape wis do ilang. Oh, dadi ora cetha. Wis do pedhot, wis ora do sambung. Ana sing mek nangis tok ora sambang. Nggih. Ana sing aduh. Aduh. Kuwi apa? Sek ngono. Ning tanggaku ke ana lho, Truk, sik ngomong aduh ngono kuwi. Ayo. Piye? Kepiye? Muni aduh piye? Aduh, ngono kuwi. Kuwi ngopo kuwi? Aduh ngopo? Nganu kepesing. Oh, Wadon. Rana, nek iki golek-golek. Reng kowe. ora mungkin. Ora Dugang ana. rampung kowe. Wong nek arep BAB iku ora ngono kuwi. Aduh, Rana. Kuwi malah sesek ya aduh iki. Ayo. Tanggaku kok sing ngomongke tanggaku kok kowe Kowe ngeyel. tanggamu sing endi wis tak pateni tanggamu. Wah, aduh kok wong Aduh, geblet ra ngono kuwi. waduh ki sapa ki nang jero dor dor dor. Panik mesti. Ya Konangan. Duh, aduh. Duh, Nggih, aduh. minangkani pamundutan, Mbah. Dibawani. Pripun? Kowe kok ya melu aduh-aduh to. Lah kula kok mati kok mung aduh ya aku melu aduh. Iki aku ngandhake tembung kuwi Nggih. padha tembunge ning Nggih. beda tegese. Intonasine nggih. Ah, beda tegese. Nggih, Ngono pinten dadi. tegese. Saiki wong nesu wong tuwa dhisik. Ha iki bedane wong dhisik karo saiki ning Nggih, ngene. pinten, Nek? Simbah dhisik iki ana wong mangan kecap. Mek dilirik wis krasa. Nek saiki ora iso.
ana bocah mangan kok dilirik karo sing tuwa kok njur krasa oh kecap. Ngopo kok menteleng, Pak? Mesti ngono nek saiki. Dhisik iki kabeh sarwa semu supaya nglatih insting to sanubari perasaane bocah alus. Nggih, Mbah. Wong mati kei sentir. Marai apa? Bening apa? Piwulang kuwi. Lho, wong iki dek urip, dek wingi urip golek dalan padang kanthi cara ngibadah. Bener. Layon mlaku kuwi dikeki sawur. Sawur Dene nganggo dhuwit barang. Kae mergo ming ngenehi perlampita karo sing do layat. Lho, wis mati kowe ora iso sedekah, ora iso sedekah. Nek urip aja lali kowe sedekah utawa sedekah. Nah, mula disebari. bener. Disebari. Iki dicatet nggo golek pangan ning sesuk ning Wonosari kuwi ya. Siap. Matur sembah nuwun. Kuwi men do ngerti tegese iki kabeh mawa perlampita. sanepone werna-werna. Heeh, ora kok njur kuwi, kaya dhuwit kuwi ono. Kuwi mek nuturi karo sing urip. Supaya tetep eling. Merga Jawa kuwi kebak ing sasmita. Lah saiki nek kowe ngerti wayang kuwi apa sebabe dijenengke Wanara. Ayo Le dicatet ya Le. Nggih. Apa? Catet. Wanara kuwi kewan sing padha karo Nara kuwi menungsa. Nara iki menungsa. Nara praja. Oh. Kata Nara pidana. Nara. Tegese wong sing Pidana. pidana. Nara praja tegese menungsa utawa wong sing nyambut gawe ning praja. Saiki nek ana undangan liwat WA kae mek Nara hubung. Wong sing iso dihubungi. Mula wanara kewan sing kaya menungsa. Anoman kok metu terus saka saka Mahabharata tekan Baratayuda. Anoman nom-nomane jaman kuwi mlakune jaman kuwi ketok merga ana sebagian wong sing nganggep yen menungsa kuwi asale saka kewan. Nom-nomane jaman mula ana terus tekan Sri Aji Jayabaya. Ora? Nggih. Bener iki bener. Bener banget. Bener ta, Gang? Bener banget. Kula nek nggone simbah nek anu kaya bapakmu. Mas Gading. Mas Gading sok sowan Mbah Marmo. Bapakmu wis Sabandana kok ora usah ngejak iki. Rasa ngejak aku tak nusul lho, aku ngerti daleme. Wis ngerti alamate. Wis kono, Nduk. Nggih minangkani pamundutan Saking Uni Soviet. saking Waduh, Singapura. Oh. Nggih kali Mas Gading. Singapura. Heeh, iya kowe karo Gading. Oh, kali Mas Gading nggih. Waduh. Aduh, piye? Aduh. Apal ya aku, saya tak buka lirik. Apal. Apal lah. pinter, Kak. Ning nek kowe ora apal ya lumrah kok, Le. Wong sindian-sindian iki nek nembang ya jek nyekel kepekan. Mongko gaweane mek nembang lho. Lah sindian dhisik wis cul ora nggawa kepekan. Mergane pun pinter pun sinau nggih. Urung akeh, gede-gede urung akeh. Ya, Terus sing Saiki ditokke nggih niku terus. Kok ditokke? Eh, Sing apane sing diungelke. ditokke? Sik, bahasamu ditokke kuwi terus iki piye Mas? Sing diungelke niku nggih gending niku terus dadi suwe apal to, Mbah? ya ora gending Nggak, dhisik tapi, gending angel-angel Angel-angel. kono. Gendinge iki senajan kuwi pakem. Nggih. Ning kudu apal. Oh, ngoten. Saiki nyedam sari, Nggih. barang ngene jaman saiki kudu ngerti. Niki lho nyedam bandoso. Ampun ngoten, Mbah. Nggih, ampun. Yo, engko Mbak. Ayo Mbak Arisa. Ngagem, Bob. Heeh. Iya to. Ngemno. Ket mau ora ngono bawane. Oh, nggih. Gelem bawa ora? Nggih. Ora gelem tak selulup kene Blumbang. Tak tututi. Aku yang melu nututi. Alah. Heeh, yo Mbak Arisa. Dah wang bagus. Ya duh to, ning ngalem. Duh wong bagus, ngoten nggih, Mbah. Ah nek kuwi fitnah. Fitnah. Ngene aku kok bagus.
Reng mbok Ramadhan to, Reng? Sapa cangkeme? Marane kepengin sih. Ora ana apa. Oh, gareng madang to gareng. Oh. Walah, truk kepengin suruh Ramadhan utekku besesek lho. Sing besesek uteke. Weteng. Oh, utekku besesek ngono. Utek kula lancar utek. Iya. Ya terus iki Dik Orisa. Alah. Aja nyandak sanduring tombak kuwi. Ndak kepenges. Mbah, Hei, Bu ampun ngoten, Mbah. Mbah, piye? nek napa suarane gerok niku pripun, Mbah? Nambane napa? Mangan pentil duren kuwi lho. Duren, Heeh. Pentile. pentile. Heeh. Kowe nek nyaut tak tempiling. Mboten. Wis nyaut ning ora dimik. Aku semeneng wae. Wis nyaut ning ora dimik mau iki. Kaya entuk umpan ya kowe Nggih, langsung matur suwun, matur. langsung penalti. Kandhani kok. Bakmine enak terus arep Emoh. Kaya ngene. Kaya ngene iki ya pentil duren ki mau. Nggih. Nah, guys monton niku kahanane. Giring iwa, giring nengen, giring wong. Aduh. Wong nandang asmara. Ayo gentenan Petruk kuwi. Wah, aku nek ora iso aku nek bawane. Weh, kudu Ora iso, nyoba. ora iso tenan. Saestu. Semua itu harus dicoba Sithik dulu, wae, Mas sithik Gade. wae. Kepiye? Sithik wae. Sik, kowe semua itu harus dicoba Oh, dulu mboten, piye mboten, Mas. Mbah, mboten. Salah nggih, Mbah? Kok Semua itu harus dicoba. piye maksudnya ngene? Lan- Nangkep ora karo lan- tembunge Sik, Ya Mbah. jane nangkep jane. ning Ora wis ora. Ora arep aku. Ora apa-apa Ora le. arep omongan. Ora apa-apa, dibawani sithik-sithik. Ayo, Mas. Penak kok. Nek penak ki leh penak ya penak. Oh, bawane Orisa iki penak lho, keles to. nek le penak iki penak risikone sing ngabot lho. Nah, niku. Aja mbok terus kele. Ha iya ku. Aja manut tembunge iblis kok parang tritis iki. Sinten? Cah iki. Pekatike swargi niki riyen. Wah iya. Dene nggo pesugihan kok Ha iki. nggih. Terus nane ra umum ro aku iki. Ya mek kamuflase jan. Estu lho. Ora. Ngayal. Lah aku kok dek omong karo aku kok. Iki jane omongan apa ta iki? Ya ngomong ke swargi. Oh. Le muni tresno karo dheke. Matamu. Kalau dune Gareng kesusu to, Mas Gareng. Ora, ora Tesih kesusu. nggih, tesih anu sehat. Heeh, insyaallah Walafiat, panjang paringi umur. panjang umur. Nggih. Kanca-kanca warga laras muga-muga paringi sehat, paringi panjang Amin. umur. Amin. Sehat kowe. nek tembung panjang umur ki sing barokah. Oh nggih. Kowe gelem panjang umur ning njur ngatang-ngatang dadi kembang amben gelem? Pinaringan panjang umur sing barokah, Truk. Sehat walafiat, Bener iki. rezeki banyu mili. Bener. Oke, kathah halalan barokah, Truk. Bener. Bener, bener. Bener iku. Bener. Ayo, Za. Ayo bareng doyak gedi bahane entek. Nglekar kene, Za. Kok Mbak Wahyu? Lho kuwi lho Mbak Wahyu. Bojoku ora krungu dolanan HP kok. Ning sesuk-esuk le muring-muring iki. Oh, nak karo Riza templek. Ayo Mbak Riza. Apa wakku dewe Truk. Truk. Oh. Piye? Ngantuk apa kowe? Oh, lir-lir ya aku. Ngrungokke suarane Riza ngantuk kowe. Heeh. Iki lagi suarane, Truk. Lah iya. Urung kok nak kanggo nganu gamelane, Truk. Nah, ngono kuwi. Ya nganyut-nganyut kae. durung sing liya-liyane barang. Hus. Moh aku nak liya-liyane. Saru.
Lah apa to? Mbah. Masakane ya. Lah. Ren, selilite rasa dilange nggo la esuk-esuk isih kena. Men gadul lho apa piye? Wis ora. Dian. Arang wis tuwa iki untune wis entek ha ta. Ngitung duit ya klera-kleru. Nek duit ora to. Kleru e kloeketan tak kira 20-an ya. Oh ya nek kuwi matane sing ora penting. Mripate rada kesel. Nyambut gawe bladeg terus niki alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, Kaya disyukuri Ren. Nggih alhamdulillah. Wayang kudu berkembang. Ayo, Buku kidul wae perang-perang titik wayangan kok. ayo. Bladeg ki ya mayang terus. Mayang terus apa ngetuk jugangan padake. Niki dalang ya. Lho menawa dalange ngarep adol omah barang ya iso to. Ora kudu dalang wayang kok. Ah nggih, maklar. Dah dewa Jawa Tengah. welas sana mring wak mambi ayo ta Mas Gading nyoba titik wae Mboten saged kula nek bawa saestu. Mboten apal. Aja dipaksa to Zah iki sik bocah ya. Mau aku nek Maksa aku ngono lho ya. Upamane nek udo. sapa sing Nakoda. Oh, nakuda. Nakoda. Sasandara. Wes apik-apik tenan suaramu. Suaramu apik tenan. Rasah nyuwara ning rasah nyuwara. Ora apik ning apik tenan. Kaya marai keloro-loro. niki rak bawane le rampung sesuk taun ngarep Wis kek terusno ora. Ya, Cantik ya. to. mbak kula dikancani angsal mboten to Sopo? Sopo? nggih sinten Ah ora apik kowe wis dhewe wae. kok lo gerok sih Pak Oh, Ora terus. apa-apa. Dikancani Saras. gelem ora mbak ayo mbak ayo mbak Sarah Ayo jare ayo napa mbak Ayo Ras, terus jare engko semelang tekan esuk le. ini kula pengen anu ngajak kanca mbak kula ki wedi nek dhewe Niku nganu Mbah Marwoto dadi kesel nunggoni maratuwane niku mlebu rumah sakit ngoten. Oh, dadi pegawai kono. Nggih. Oh, ya syukurlah. Nek panjen Cleaning service. wis entuk gawean ki ya syukur. Mboten niku maratuwane gerah ten rumah sakit. Terus niki Lara wirawiri, apa heeh. nggih sakit mbah nyontang nuntunganipun Lara apa? Lara ati. Liver. Pangapunten niku. Lara apa, Zah? nggih sakit ngoten mawon Lha. gerah nggih mbak besok kapan Glonggur. tekan jejer Lan wong ayu aku nak karo Saras iso kok. nek ro Saras iso nek ro aku ora Ora. Kowe cendik. padha aku Mbak Saras ki ya dhuwure padha lho Ra iso dur Saras kacek 2 senti kok. salah 2 senti wae kok ora apal ya. Iki umpama sesuk dari dalang kondang tenan. Gegirisi kok temandange tenan. Ya mek suarane tok. Nggih. Gluduk ning ora udan-udan. Ah, gitu. Teletak-teletik pokoke punan. Bareng udan hampir mbledek ndase. Weh, nggih ampun. Ampun to. umpamakna yen nah kuda
yen papatri nyidam sari Keyupan. Mergone ngapa? Gloyu, kesuwan nakal yuk. Kaya kurang ngono lho, kurang. Kurange ya apa, Kes? Ndak ana aku ya isih adine lho. Oh. Coba delok. Yo, monggo, Mbak. Mbak Sarase, Mbak Sarase. Lah Gading Gading kersane ten riku mawon tenan. Gading niku kan nembang. nembang njaluke. Kowe sik nganu, Truk. Aku sik po. Mas Gareng, Mas Petro. Kowe ora Mas tau. Petro. Oh. Ayo. Ayo, Truk. Ayo, Ruk, anu, Truk. Yo, Jiro, lu. Yo. Umpama Sampun. Matur nuwun, Mbak Risa. bangun. Mbak Saras. Sampun. Kaya apa jerigen. Iki Dirigen anu bensin. sing ngabani kuwi lho. Oh, nggih, nggih. Oh, jeligen. Wis kaya ben. Kaya muni jerigen. Kondektur. Oh, bener kuwi. Njaluki tiket. Wis dipinangkani apa sing disuwun mau ya, Truk. Nah ning liyane iki ya kon nyambut gawe ya. Nggih. Sing gurung do nembang. Ha nika Bu Prastiwi, heeh. Ah, Bu Prastiwi duet karo Bu Wahyu. iki Wiwi iki ya urung kok. Sinten? Wiwi karo Wiwi sapa ta? ora ngerti jenenge lek undang sak kecekele wae. Kono ya tak Wiwi sapa to? Ya kowe kuwi aku. Ayu ta? Embuh, ora ngerti jenenge. Neti ta? Ah, Okta. Okta mau wis kok ya. Urung Ding iki lho. Kowe kabeh diratani. Nggih. Ratani Ayo kayak dalan. diratani. Diratani. Oh, diratani. Diratani kayak dalan maksudnya. Ayo Mbak Ota. Ayo. Bocah kok manisnya kaya ngono ya, Truk. Ha iya. Kaya nom-nomane bojoku ta, Truk? Ya ngono. Adikku ya, Truk. Sapa-sapa kok adine to. Kae kakangmu wae. Sanes. Sanes. Wis. Kudu sanak du kakang. Adi ketemu gede. Siwa. Arep nembang apa? Podang kuning mawon. Wah, Podang kuning. Dibawani Mas Rio kon bawa Mas Rio. Podang kuning. Bawani, Mbak. Wah, bawane apik banget ya jenenge Octavianus. Ngopo? Balani meneh, Reng. Siapa to? Jenenge siapa to? Ora mulai ngomong jenenge sapa mau? Octaviani. Ratu. Oh, siapa jenenge? Octavia mboten ngagemni. Oh, Octavia ya. Nggih. Ora nggone ora gunus. Saurune. Halo Octavia ora nggo anus. Malah dicepake, Mbak. Lah aku kan ana triumvirat ki ya Lepedius, Octavianus karo si Julius Caesar. Ana ning Cleopatra kuwi. Napa nggih? Heeh. Ayo dibawani, Nduk. Dibawani sing demung sak nggo kacamata men legar penjariye. Guru SMKI kae. Oh iya. Dadi guru Guru pedalangan, heeh. Sapa? Nika sik demung nika. Mas Lingga nika. Nggih kaca tama. Lingga Suhin. Ayo Mbak Okta. Ya Mbak yo. Nadyan wujud demo paksi
Ngopo rek? Ngopo reng kowe reng? Jujur ora. Suarane iki lho, gregetke. Alah. Jan. Persis nom-nomanku dhisik iki, Truk. Aduh. Ha iki nek ana wong wedok mesti dialem. Lah nggih. Wingi ora asu ngalup ya dialem karo dheke. Nggih mboten nak. Suarane. Nak sono nggih mboten. Paling ora ya wedhus gember. Dhek gembel ora iso ngalup ya. Heeh. Brr. Sesuk Truk, Petruk. Piye Kang? Sesuk kowe nak mayang okta to jak. Oke. Tak pethuke. Wah. Kalau tak pedhok dhewe ora masalah kok aku. Ora apa-apa Ding le menyang. Ndalang dhewe ya nyambi ngojek. Nang ngene simbah-simbah ndek bajai kok tenang wis. Perlu bajai. Bajai bajuri ya. Ayo. Bronto. Ngantose meng manuk kowe gawe taline bronto. Kandhani kok, Truk. Heeh. Manuk sing mari lega ya, Truk. Mbok kon guyu karo senyum opo ya, Truk. Heeh. Bimo Aris wis Alus manis merak ati. Manuk tur alus. gundul iki Truk mesti. Alus tur manis. Ayo manuke bar dirempelas dadi halus. Iya. Bar dicukur malah gatel. Malah gatel. Masa mengken Aku deg-degan ya, Truk. Ngopo? Wah, bojoku ket mau ra guyu genah masalah iki sesuk-esuk. Ora apa-apa. Wah iya, rasa digagas ta, Truk? Heeh. Ora digagas piye aku melu kono Ayo rasa digagas urune Aku mono ora gagas kok. niat melu ki rasa gagas jenenge wae. Wae mono sik legan, Truk. Duwe perjanjian karo bojomu. Pripun? Nesu minggat. Aku lur riyen wis tau. Aku sing nesu kok. Sing nesu kon lunga. Ha iki. Kula sing cak nesu niku. Embel kowe kok wani. Mboten wani. Ah, Sadar diri, sadar posisi. ya ora, dasare ya wedi. Pokoke nesu. Ha nggih niku. Ora gelem guyu jegadul mbuh apa masalahe. Engko tak kei pospit. Kok tak kei sutra. Oh, Sutra iki kapsul marai sehat. ya golek isi podang jenar. Takonono Truk, kuliahe ning ndi Okta ki? Kuliah teng pundi, Mbak? Ten isi Mas. Oh, teng pirang sasi? Dalam pinten nggih? Isine pirang sasi bisa. 4 tahun. Wah, kuwi busung keket nek kuwi 4 tahun. Yo, Mbak. Iba bunga ing atiku nyandeng bisa dadi Truk. Sesuk kepiye, Kang? Wah,
jam. Alhamdulillah iki Pak Kentri karo Pak Yudo isih lenggah ya, Tru. Alhamdulillah. Pandekno aku mulai mayang saru ya, Tru. Iso didukani ya aku. Ora dadi ngopo? Ah cilaka ya tembak dasku aku. Tuwur. Tuwur. Sinau memanage napas. Iki mau berarti gue nek suara ngelik tekan mergo sing ngambang ngisor kuwi ora tekan. Napase sing kurang di manage. Nggih, Mbak. Nggih, sampun. Matur Pak. Nuwun, Jana. Terima kasih, terima kasih. Sepi saya. Sansaya urung ya. Kone wae. Aku melu-melu kono kok. Dadi ya melu kaya ngono kuwi. Lah nggih, nggih pira-pira to Pak. Sip, wis sing penting semangat. Nggih, matur sembah nuwun. Mas Rio. Oke sing padha ngresake lagu karo kanca sinden sing urung nyanyi, urung nembang, Isih ana siji lho sing urung nyanyi. Sapa? Prastiwi. Lah niku Mbak Neti nggih dereng. Nah, loro. Mbak Neti riyen, Mbak Neti. Terus Mbak Agnes, terus engko Gugong Bu Prastiwi. Setengah telu sebo. Rampunge lakon 10 menit. Telu kurang seprapat rampung. Dalang ngendikane Pak Kentri ora dalang kok giras mentok. Dhewe kudu Monggo sinten iki? Nggih, Mbak Neti, Neti Sulandari. Mbak Neti. Oh, kalih Bu Pras, njaluk duet. Oh iya, bener ya. Dhewe rawani apa Net? Rawani, engko ndak tok pethuk. Agak seneng metruk. Aku seneng methuk ya kowe iki. Iya kaya biyen kuwi anggere numpak RC ya wis. Kebul mburi mulet-mulet. Karo dongak-ongek kenal pote. Iso tangi ora to kowe, Pras? Bu Pras nyuwun banget. Iki bareng Yu Pras kok sepote kaya budalan demit. Heeh. Do sia-sia karo Bu Pras. Hop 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 hop. Wah, mesake Bu Pras TV iki pengayom. Aku support elek dhewe wis ben. Ya ora apa-apa wis tenan. Aku ndak ben Support. Spot, Bu. Sepot kok support. Spot. Oh Spot. iya, spot. Aku kok mesti kleru. Piye? ora apa-apa, sing penting awake dhewe ning Purworejo kae iki ora melu bintang tamu ning Wonosari iki ya. Ya biasa Ya, tah Pak laris Deker. saya. Ayo alhamdulillah. Ya, percaya. Songongmu ki lho Yu. Karena Kudu. nek Wong sik ki kudu mo. nek si ayu-ayu ki ora pati payu. Nah, Sing kene. elek-elek ngono kowe, aku, Serundeng iki malah payu. Ya aku ki tak anggap elek. Arep bangsamu ku ayu po? Ya oh. Manis mulek ke wadah. Wah, molek. Kok nek molek. Ki njur sing wutuh kaya ngapa? Klemune ora molek e. Apa? Mulek. Kaya entut. Bulek. Mulek kowe. Mbuh nendi-nendi kok engko bahan nyek-nyekan. Sing penting uang masuk. Uang. Kolo-kolo. Don di bojo iki malah iso ngirit lho. Nyirite piye? Jarek cukup jugoke taplak wis tekan kok iki nek. Piye? Badhe nembang napa Bu Prastiwi karo Bu Neti sing ngagem bawa? Heeh. Napa, Bu? Bayu. Oh, gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih. Nggih. Oleh mau nyawang kok tenanan to, Pak? Kayake danan kowe. Oh iki. Tua-tua ora. Diam-diam. Apa ya Patuladan. iso? Lho, nek ning jaba ki lho sik bet. Nek yo tak cobane sekali. Ya kurang ajar iki. Oh ya ben kok ya. Iki karo Pripun, Mbah? karo iki kurang ajar iki. Iki loro tatas lho dhewe rasa melu-melu. Mau dijugurke mblumbang niku mawon. Muni piye kowe? Mune madhut. Karo mbok dhe kok arep nyegurke blu. Ha wong kowe karo aku karo lekmu ya arep njajal ngono kok. Aku ya ndlidik kok. Apa yo? Heh? Ayo bawa. Yo. Lemune yo kaya rasa-rasane yo kaya butuh ngono. Yo ngono ne. Ayo ayo. Ya. Dinyanyi. Ya, alan-alan. Yo kliyak-kliyak. Ya.
lebokke kene ya lebokke. Heeh. Apa nih? Apa to, Nes? Oh, lah dalange wis. Oh, ya wis, ora sida, Nes. Ayo Bu Pras. Nyingkar nyingkur Nganggo gerakan nganggo ninju barang. Ora jedak-jedit ning kene. Kaya sedelmu ki apik-apik oh. kowe kaya ingin pula. Wiwitane nyingkar nyingkur monggo Mbak Neti. Kentasan to, Bu. Ya. Kentasan. Iya kok piye tuwa kon. Neti truk ngeto Neti ta truk? Heeh. Mbok ngemake aku. Ah, wis tuwa ngono. Tuwa ki munggah kene. Kisut pisan wis iki. Kisut apa urung tau weruh. Monggo Bu tantang Bu, terus Bu. Ora mbanduk, ora ngefek. Bedina tak kei obat. Sapa? Dikompres. Mulane kok subur. Heeh. Ya Mbak Neti wis rasa-ngrasake dalange kok. Heeh. Lingsam yen kemutan lelampahan kang Remason kenyas-kenyas. Mau ki ori saya takut diobati napa Bu? Ah tak wangsuli remason. Nggo namu wae diremason. Bangane ngono aku. Ana nggone dalan diremason mlayu banter banget. Ya ben kapok kan dirasake. Wis tak konterpin iki mau. Sale kakon-kakon aku remason. Tresno tulus. Bareng kok Mbak Neti. Nggih. Tresna tulus nadyan engko buk asmara. Iki rada maju aku ndak nyiliti. Kula enten Mas niki mangke Apa bokongi. Kaya aja cedak-cedak karo Rio yo, Net. Mboten niki. Bahaya kok masamu. Yo monggo. Esok Yen liwat. Oh. Yen liwat, Bu. sorry. Apa? Sidone gubuk ora jane iki. Ya sida kok wis kebacut. Sesuk meneh iki nek nembang aja bareng karo penyakit siji iki. Marai kisruh. Iki virus. Neng gubuk ki yo ngopo ning homestay wae penak banget tok. Homestay nek ndek dhuwit nek ora duwe ya ning cukup nggo mantol. Lho. Kaya bolot. Apik iki nek kowe melu kono terus iki ketok kaya Cocok Stel, oh. padha trocoe. Tenan. Kok troco malah ora gendrengan kowe iki. Partner. Ayo Bu Prastiwi. Sampun. Ya. Matur nuwun. Wah, Bu Prastiwi, Mbak Neti. Wah, muga-muga ya awet-awet panjang umur. Amin. Dengaren apik dongane. Apik. Pepunden sih. Angger bengi-bengi terus WA. Ora mayang to, prai ya. Ora ngetoprak. Wes tau ngetoprak pisan mari geger. Gah ngetoprak saiki. Wedi aku pisan. Ndelok wae, arep yo gaweke naskah. Iki Mbak Agnes urung. Mbak Agnes ayo. Ayo Nes. Ya Mbak yo. Ayo to Nes. Ndelok Agnes ki cayane saya seger. Wis dadi bintang tamu ya sejak.
Presiden warga laras iki akeh sik do dadi bintang tamu. Ha. Sing tegas. Waduh, glundung. Sing ngono kuwi wae sampe Pak. Ngidak bakmi pisan. Kenapa Pak Ono? Ayo nutuki apa to apa sing adol-adol apa sing kira-kira iso marai. Heeh. Dibawani iki ana sing ngersake. Nyuwun Mbak Agnes sing ngagem bawa. Oh, siap. Oh, nggih. Apa, Truk? Ngaranono, Truk? Cah bagus. Bang Rawe. Heeh. Nggih, niki yoga ajeng nyawer ngalih nyuwun. Sapa? Niki. Weh, sekarang wis do Nyuwun bayar. Kembang Rawe. Ngedapi-dapi. Wah. Heeh. Dibawani napa? Dibawani pucung apa ya? Dibawani terserah monggo Asmarandana apa Megat terus apa? Apa Durma ya. Apa Durmagati apa Dursasana? Apa ngukul bawuk wae. Apa, Truk? Apa? Apa? Kowe mau ngomong apa? Kudu aku Mbak Oto. Mbak Oto wis lenggah. Wis kesel piyayine kae. Wah, anggere kersa mejang. Kapan-kapan kowe sowan Dono, Truk? Heeh. Aja ngejak aku. Ora arep ngejak. Aku kowe sowan nggone Mbah Oto, ha ta? Aku tak dolan nggone Mas Riyu. Oh iya. Ketemu ning Janti. Ayo Mbak Agnes. Ya Mbak yo. Anu mawon. Apa? Sinom gandel mawon. Heeh. Apa? Sinom Sinom Grandel. Sinom Grandel. Sinom gendelen ya ora ana. Gendelen kuwi nak. Ayo, oh. Iya, enggak. Seneng ora karo bawa iki, Truk? Engko seneng banget aku. Kowe seneng to? Wah, piye? Aku ora. Lah napa? Lah napa? Ora. Iya. Lah ganti apa piye? Ora ya bener kuwi ming aku iki pas ana sik nembang kuwi rasane keloro-loro ati. Oh. Kelingan jaman aku ditundung lunga. Aku terus dalan nyinom grandel ku mau. Sangu 10.000. Meng sangu 10.000 monggo. Oh iya, aku 10.000 lek aku njaluk sing ngego ngecekne urung tak bayar e. Kane mboten pareng nakal. Sapa? Lah nggih sinten niku wau? Aku. Kowe ora nakal nek dah kuwi. Ora to, Truk. Kurang ajar. Ayo Mbak Agnes. Agawe rucite Nek nembang apik tenan ya suarane. Oh, tenan. Agnes iki kecilik melu swargi, 4 SD. Heeh. Anggorok cilik kae dhisik. Oh, Kok saiki ora ya? Ora, saiki ra anggorok. Angger rampung Pak wae. Dalang. Dalem? Anu wau enten sik pun nyawer nyuwun pepeling kalih lali janjine. Oh iya, siap-siap, heeh. Hah? Pak Yudo saking Oh, Pak siap. Yudo. Oh, nggih. nggih. Bar niki dipinangkani. Wektune isih dawa, tenang saja. Nggih, sakniki mawon lali janjine. Weh. Jarane kembang rawe. Niki ganti pun. Oh, ganti. Pun mboten ngembang. Ora ngembang. Pun layu. Aduh, jan celaka. Wis dipinangani saiki 10 juta ya sawerane ke padake. Nggih. Ya, dipinangkani abote sepiro minangkani. Nggih. Mugi berkah nggih, Pak. Amin. Rabbal alamin. Astagfirullahaladzim. Allahumma barik lana fi maruyatan wa qina ada. Amin ya. dina minggu kang tak anti Grembyang. dina
Pak Genderi lho. Coba mong lali jan jine hanane pijer Semoyo. Sleman. Iya. Pinter golek alasan. Ngandar-andar hangat dukun. Jenengan iku mbok ya ora ganggu ta? Ora ganggu aku ngrasake swaramu. Ngrasake. Aku krisi. Alah. Alah. Ayo ditikile apa saiki? Wis. Goyangane Agnes, Truk. Nanti aku melu ngene-ngene. Lah kok ngerti wong Wah. debok kok. Aku memandang dirimu iki mau. Jan piye kok Berarti mengintip ya. luwese ra umum alah-alah Nes. Heeh. Truk. Aku tak omong ya, Truk. Alhamdulillah iki diparingi rezeki saka Pepunden, heeh. Wis terkumpul pirang-pirang miliar, Truk. Wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Moga-moga sing maringi ya pinaringan sehat, paring panjang umur. Amin. Rezeki halal kathah lan barokah ya, Truk. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iso maringi kanca-kanca rezeki ya, iso nggo tuku pulsa, iso nggo tuku apalah. Tisu basah. Iso dienggo ngleletke ning cengel. Karo nggon gethok-gethok. Kena ngosoki dangkal. Heeh, iso ilang jangkale. Ilang pupuk lempuyange, Truk. Sembur-sembur adas. Sing loro dadi waras. Sing loro dadi tuntas ya, Truk. Heeh, amin. Ah, iki isih pepeling karo sik prau layar. Isih Sinomari Jata. Wah, dipinangkani kabeh, Truk, aja lali. Oh iya, heeh. Abote sepiro minangkani, heeh. Kekuatane kanca-kanca tetep istimewa lho, Truk. Istimewa. Alhamdulillah rabbil alamin. Tetep semangat. Oh semangat. Ya kaya ngene iki ditanggap iki. Wah lah ya kowe kadang. Propirane disyukuri to. Wah, oh Sing ati alhamdulillah. ra bersyukur. Oke. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma Amin. amin. Heeh. Sesuk iki karo kowe tanggal 30 mayang neh, Le. Wah iya. Iki mau wis di WA. Ning Mandala Krida. Heeh. Lakone Semar Bangun Kayangan. Heeh. Karo kanca-kanca warga laras sing do selo. Tak ora selo ya ora apa-apa ya, Truk. Ayo. Heeh. Nyuwun pepeling dipinangkani. Heeh. Wah, wektune saya ngoyak ora, wektune ora ngoyak santai. Engko menyurone iki ming sedilit. Ping adegan Kayangan terus badar rampung. Iki lakone ping tak gawe lakon apus-apus. Sing penting slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, Truk. Amin. Iki lujeng sedayanipun lho, Truk. Heeh. Allahumma Amin. ayo Bu Wahyu berdiri. Turuk. Ayo to. Layon ketoprak nyuwun. Turuk. Gini diajeng. Ki Saking para tamu ingkang minulya. ae disiarke, Truk. Ing dalu punika mularing ketoprak. Pak Marwoto matur suwun. Mas Rio matur suwun wis berkahi, heeh. Semoga barokah. Amin. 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 Barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sehat toh? Sehat. Jarike Amin dereke Mbah Maroto. Jarike apik, jarike. Copot jarike iki Apik tak jarike. Kene Mbah. tak nggone. Heeh. Arep ngendi apa iki? Ya. Sehat toh? Panjang umur, amin. Iki, Mbah. Diajeng Sri Tanjung. Waduh. Ini kali sinten? Heh? Kali sinten? Dhewe wae cah kendel kok. Pepeling kok dhewe. Lah pepeling.
Udu pepeling liyane pepeling dienggo penutup. Sik jam 2:09 menit. Pepeling aja. Pepeling dienggo penutup. Panjenengan badhe nganu nyaosaken lagu napa nderek? Enten pamundutan mboten? Mboten. Lah wis. Ayune cah bojoku. Alah. Bayane. Alah. Ben ra nesu to. Lah ngopo? Ayo gek ndang nembang. Lah ngopo kok anggo nesu bareng? Perkarane apa kok nesu? Ora apa-apa. Lah kene kok omong anggo nesu bareng. Kata-katamu ora penak lho. Iki Tapi dilek. nak yo dipenekke. Deh. Ya nya. Heeh. Apa Bu Wahyu? Napa nderek? Ngagem bawa. Heeh. Bawa meneh. Wah nggih Pak, oh, mumpung digenderi Pak Geter Pramuji Widodo. Walah iki. Anu, napa jenang gula apa? Dia iki apik. Jenang gula iki, Truk. Heeh. Apik. Tak ganti sempak sik. Lah ngopo lek tak ganti? Galu-galan disengeni simak to aku. Jenang gula iki andalane bojoku. Heeh. Los mbeng iki los kok. Nah, kandhane kok ya ditanggapi ya kudu ngene iki Le. Los. Ulat-ulatan kalau mangsane ya nggarap lakon serius. Wahyu Makutara iki kudu serius. Wah. Banjaran Sengkune iki ya kudu serius. Dursasana gugur iki kudu serius. Wah. Aku jaluk lakon Kresna Duta iki keceka sore ora nglucu kok Le. Serius. Nang Saru. Neng Pontianak Le. Oh. Nggonku sesuk berarti. Iya. Pokoke ngodinonga karo kanca-kanca. Heeh. Pokoke kudu semangat jenenge ditanggap iki kudu semangat. Walah iya. Kudu semangat ngembara. Heeh. Bu Wahyu kene tak pangku. Iya, monggo dibawani. Tak meneng aku, Truk. Tak meneng ya, Truk. Ya. Tak udut, tak ukut mau ora ngudut ya, Truk. Sik. Kosek. Tukang eson ki nggon mik, nggone Bu Wahyu digedhekke. Ditambahi volume. 2 cm setengah. Disabun. Karane wong krami tutu bandha tutu rupa Apik suarane bojoku apik ora, Truk? Apik. Sip tenan. Hamong ati bawi Bu Wahyu, Dalem sesuk-esuk kowe langsung sekolah apa piye? mboten Lah, mboten sios. iya alhamdulillah. Pripun to? Pripun? Besok iki tekan omahku subuhan terus baru kuwi aku arep turu. Aja ganggu aku. Heeh. Oh iya. Kowe turu ning kamar dhuwur, aku turu ning samping. Dhuwur ngendi? Kamar weh lah piye to bocah iki? Kae dhewe iki ndek kamar lantai 2 je. Endi to? Ora sepel. Lah iya, kowe ning kamar dhuwur aku ning omah samping. Samping cedhak WC. Pokoke aja ganggu, pokoke aku sing ora turu. Nggih. Oke? Oke. Oke, ning aku tok masakke sik. Oseng-oseng terong. Lemes ora? Loh, iya ta. Jarene marai lemes terong niku. Siji oseng-oseng terong marai lemes, jangan mbayung iki marai wahing. Heeh to? Ngewohke to niku. Piye? Ngewoh. Ora, tetep ora ngewohke. Tetep aku mencintaimu. Ora ana wong wedok sing tak tresnani liyane kejaba mung dirimu.
nyebut pisan kena pisan yen gampang luwe Ya. Apik to, Truk? apik. yen angel ka tan kena di Terus. tan kena numbes arapa Monggo dilanggamke Bu Wahyu. Sing langut. aku kok mambu mendoan ya Mambu menduk. Oh, aku iya ya, Truk. kandhane kok Jan wah genah soto ya, Truk. Heeh. Duh, ambune wis tekan weteng ya, Truk. kena gor bacok Kaya parfume Saras. apa terus ambune mendoan Heeh, nyebut suara Saras iki masalah. Monggo Bu Wahyu.